Ini bola yen ning pit motor. Ngene iki waras. Niku anggere di sen iki berarti apa ngorene di pencet ki mati. Pak niki di urip e. Tak kira ono ki mati. Nah, mati iki. Nah, ngono kuwi. Mati. Ratingnya urip malah mati. Wis nganti mumet-mumet ngono kae Mas jebulan iki sik mati ki puroke ngono kae. Lah nek sik wis tak ndedeli tak aku wae ngono wae wis pokoke ana nggre ana sing ngene iki wis teko kok ganti kiproke ngene iki wae wis matuk banget. Ganti anyar wis ready. Ngono masih ketok ya pengalamane iki ya ngene iki. Saiki wis ready. Iki ranggake wis urip. Mau kudune nggawa aki. Saiki wis jereng. Saiki kene di ngene ya wis ora mati. Ono ya ora mati. Wis mau ngene iki mati. Saiki ora. Kita ngono kuwi Mas wis teko ganti kiproke. Wis pasang kabeh. Wis jereng.